Mbak Teki, iki sing agungan aja aja tung gentak gentung jer lho ya. Ya tetep. Ngono ya. Ya tetep. Ha ini kali sinten Pak De? Mas Tulus, nyuwun sewu ngerjani sing agungan aja. Kali mama. Saya tanggung jawab bapak tuh dipasake tuh. Oh, gak apa-apa ini bebas ini. Orang sama apa-apa. Mama sudah ditanggung ya, ya. Semuanya mas. Dilanjut, dilanjut. Nah. Ayo. Aku ngang. Asik. Ayo. Margo. Sugeng rawuh monggo monggo. Asik kecaket. Ayo. Datang sugeng rawuh untuk bapak ibu tamu undangan sedayanipun. Asoy, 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 asoy. Terima kasih untuk doa restunya bapak ibu. Monggo. Sugeng rawuh ipun ana kono kae kawang-kawang katon nyeng semake. Ya ampun, kok gue kayak matur sembah nuwun menika saking kang ampun gugati keluarga besar Sragen. Ibu ngersake menapa mangke? Oh nyi jam sari. Ibu, ibu sinten paring asmo ibu? Surati. Ibu. Surati. Oh, jen saking Sragen ugi. Aduh aduh luar biasa. 14 jam sari Mas Tulus. Ya dilanjut ya. Sari Bu Surati Sragen yeah. Bu Surati nyanyi nggih yeah. Gak apa-apa gak apa-apa nyokek yo nyokek yo nah masuk Bu Surati. Thank you.
Sandra Pesona, asih kunjung keluarga besar ingkang Ampung Gugati. Pak Besan mangke pesen lagu nopo Pak Tarto? Oh, capek kuno. Nggih mangke nggih. Atombo Pasito komplit sing kagungan barokah catering asik mugi-mugi lancar asik amin ya Allah oke borongane oke pesenane ya Mbak Ira, asik.